Iya, Mbak Tatin Genti. Cih, monggo ndelake. Niki sinden berbobot. Iya. Kok sakit ber ngono. Sese nyapa? Nah niki kula mohon sing nyepoti mboten napa. Oh, mboten napa. Mboten napa nggih? Mboten napa. Tuk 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 tuk. Diajeng Anjasmara. Dadi opo? Cendelem sewu. Lah jenenge Anjasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulan cuma. Diajeng Anjasmara. Wonten dalem sewu, Kang Mas. Tresna ku ora bakal ora mangsiramu. Yang aku ki nyawiji mangsiramu. Mboten sah nyemprot to, Kang Mas. Ora mung nyemprot. Ning aku ora bisa yen aku owah. Sarambut. Dining kuwi. Iki pilih gandeng masa ngene lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu Diajeng? Napa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dik Mas? Ora mangkono, ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong siapa jroning jiwa. Nggih. Diajeng. Kula Kang Mas. Budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman. Ana bos toprak wis mengko. Kowe iki gawe-gawe dhewe, bingung-bingung dhewe. Aku bingung dhewe lho. Gawe dhewe. Tok tok du du tok. Du du. Sampeyan iki nek ketoprak iki gandeng aku yuk Yogyakarta sampean Jawa Timur. Nggih, lek Yogyakarta Jawa Timur iki beda. Lek wis saketen lho. Ah nek Yogyakarta iki mesti nganggo kata-kata ini. Diajeng Anjasmara. Kepiye pawartane nggone pun Kakang Us sawetara ora rawuh ning taman iki. Hai. Hai, iki mesti ngene. Hai. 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 Oh, alah lha kula mboten paham kok. Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang Us sawetara ora suwana ning taman sari. Hai. Kepiye kahananmu? Hai. Oh, ada. Nggih. Asline ngono kuwi. Ngene tak kei heng ngono. Lah piye? Nggih lho yo mboten. Ya tenan kok ya. Ning kula tesih belajar lho nggih. Lah nek Jawa Timur Kak Suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. Rata bideng ta, Pak? Rata bideng. Rata bideng? Nggih, lak anu. Sepak tetep Kakang. Malah kok njelu sapi teng ya, Dad. Ya menok manut to, mungkin ora tau noprak. Eh, Diajeng Anjasmara, hai. Nah, ini nang kene ndi, Mas? Kesusu he ini iki lho. Ini kesusu. Mas pripun? Ending no. Rada ado sithik. Dadi he iki kaya pertanyaan lho, he? Nek wong Yogyakarta iki nek ditakoke ning kono omong kene radong iki, he? Ngono kuwi. Kepiye pawartane, he? Diajeng Anjasmara. Penten dalam sewu, Kang Mas. He? Kesusu, Dek, kesusu. Wangel. Angel sumpah. Jek desa heng ngono tok wae wis ya, Dad. Lah, ngene. Kok mesak hae dadi bubar iki rasane. Lah, lho wae lho. Diajeng Anjasmara. Injih, Kang Mas. Kepiye pawartamu, he? Ah, kuwi meh mirip ning kurang bindeng. Heng. Kurang bindeng. Heh. Kurang bindeng coba. Coplot arep dibuntet irunge, Mas. Diajeng Anjasmara. Injih, Kang Mas. Kepiye pawartamu, he? Kula isih kurang bindeng coba nek anu wae coba golekno ngene ne iya anu coba irunge disemen sik piye lah alah piyuh ya mati no bos irunge disemen jenengan wonten-wonten mawon karo mas aku ngene lho nduk hai enak ya dadi sesuk ae delak toprak iki hai lek muni hai irunge dadi megar mingkup ngono lho ayo jenenge ora dadi boyo pangopo hai iya iki ya pinter tatin niku ketoprak ya wah nggih lah mriko niku sae-sae bos kula niku mboten saged to kula niku biasa teater napa teater teater nih teater ngapa teater mbak sing cerita-cerita sing teater dadi demit dadi jenengan dados napa kirek lah kok cocok banget nek dadi kirek ora ana boyo pangopo-ngopo he yo tatin iki yo nglarake ati lha ngapa aku mau muni cocok banget dadi kirek. Lah ya ngono. Anggepe bagus e kaya ngono kok. Kuwi sak persoke nek dadi kirek rasa dipaesi wis wangun. Wis cocok mulane aku ngomong cocok. Di. Apa sik ana santet elek-elekan ning omah? Sabar sawatawis, hei. Iya, hei. Nika, dia terakan apa, Bas? Nah, nembang apa kuwi? Nembang apa? Kula manut. Nggih.
apa? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno ya ora apa-apa. Dasar iki pas daun pinanganten. Leres, leres. Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. Iya, Jajal. Iya. Hei, aku ngefans lho karo jenengan iki. Aku juga. Ah, tenane. Oh, emang lo doang. Piyo, piyo. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. Ya ora apa-apa ta. Hei. Tetep tak kei sewengi tak kei iki. Yeah. Rina wangi tati ati. Sejati neng aku tresno marang seliramu diajeng. Neng aku ono sing duwe, eh? Cinten to Kang Mas. Mbok panjenengan menika ampun marai kula dadi rada piye ngono lho. Ora bisa diajeng, ora bisa. Lah kenging menapa? Hei. Gak penas bos. Aku gak penas iki lho. Ini ngandani kowe iki jane sekolah ora to? Nggih sekolah tapi mboten saged lho. Ini ora kowe. Niroke ora iso. Maca ya ora iso. Angel angel. Nulis. Nuliso saiki. Pripun? Piye carane nulis? Nulis Semarang tanpa A. Sora. Ah, iki adu kepinteran saiki. Semarang tanpa A. S E E M A. Aku nganggo A. Sema. Aduh. A R A. Aduh. Sema. Aduh. Opo kene ada angel lho. Ora kene abjate jenenge. Iku abjate kok A lho, Bos. Kurang memahami pertanyaan. Aku mung ngakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wes. Ngeten, Bos. Maksudnya aneh niku mboten wonten. Lah aku ora ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Yeah. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksudnya aneh ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. Piye to, Sen? Hei. Lha Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo goblok karo huruf. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awak dhewe kleru nek. Ora dadi yo pangopo, pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak wejar jahit jaman tak jadi Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa iya diajak kalau menikah mboten sakit bubuk lho nek mboten kali bayang ke wajah sampean iku lho rupamu. Oh kaya ngerti wajah diam dulu kenapa? Bos aku dirupa-rupanya tuh bos bos gak penak sih bos jadi sampean iku wong teter ditembungi wajah kok mendonok pesonan wiki rupamu. Dap itu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo. Heh. Halo. Saiki kula nika mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho fotone jenengan. Ah, lah kowe iki gam, golek fotone Percil anggere nang sawah ana anak kodhoke tok foto. Hei. Tet. Apa? Eh ta mangi. Piye? Kowe ora gawa kanca, gak aku nek gawa kanca. Oh, gak oleh ta. Karo ngerubut kok kowe. Oleh karo bose, oleh ngerubuk. Wanine dhewe-dhewe. Gampang Mbak nek putuhe Mas Percil niki gampang. Teng sampul-sampul Yasin kan kan. Lah lah lah. Bukan bongko apa piye kancane kok tak swadek ngeloser kok. Kayung yun marang slirane. Kang Mas Prabu, Kang Mas Prabu. Tak sodok gelasor kemalan kowe. Sing ngomong iki lho, ora roh suarane banci karo wedok aku rumahsaku. Panjenengan menika saestunipun tresna kalian kula mboten to Kang. Ya tresna banget to, Nduk. Ora mungkin owah tresnaku ning wong liya kejaba sliramu he. Menawi panjenengan menika tresna mbok yo sok dolan ngono lho. Eh,
duitnya ndak ono. Oh, jenengan kere po? Ora popo kere, sawetara. Kere sawetara. Ora dadi boyo pangopo, ya diajeng. Anjasmara kok seneng karo hamster. Ora popo. Semarang tanpa A. Kleru dah tadi. Iya. Tansah ku mawanging netra. Panjenengan engko mbok madem rene lho. Ora bisa diajeng, ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah niko? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono. Sejat ini jeruk, minum jeruk diajeng. Ayo nek umpamane bawane ayo mending aku mangan kuwi. Jane anyes kuwi ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang selirah. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo masaku? Kaya-kaya karo masaku. Aku wis ora iso nek sebab ning omah wis enek. Panjenengan mboten tresna kalian kula? Ya tresna diajeng ning sithik wae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah kalau malah kalau anak-anak. Panjenengan tresna kalian kula mboten to Kang Mas? Apa wae? Sing dadi pangendikanmu diajeng aku tetep tresno. Eh? Ya tresno nggancane bojone merongos ning omah. Rada api kok. Ijol lho Dek. Tombok vario sitok. Ijol ngono. Bebasan bocak layaran ana teng samudra aku tresnaku ora kena kenggang sing numpak opo layaran iki. Menawi mengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. Rene duit. Nah, padha kabeh ya masa ora duwe. Dagelan loro kere kabeh. Encene wis lunas lho, Bos. Serane nek ora nek po iki. Dayon. Dawo lurah dawo. Pisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Lagi asli Bos Banyuwangi, minak gojing. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun diajeng. Rene tak omongi. Emah. Diajeng. Aku tresno banget marang sliramu. Kula mboten tresno kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge pecel kene wae karo minak jingga ya aku, Nduk. Lah mau cekile becik ngono. Ora apa-apa, malah penak digluk-digluk. Ya ampun nek arek kan masa ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo, tatarene ndak ratane ndak apa-apa ya. Terus nah. Mbok ning mboten anu lho. Ora, Nduk. Ora. Dawa. Urung tak celuk, Yun. Jero ati kadung tresno ngapa? Beda lho larase padha karo padha larase karo jeneng kolaborasi. Lah iki beda mau terkenal po timbung budaya kuwi ketoke. Tresno Nduk. Tan liyo hamung sliramu. Iki dadi dayon apa ora? Ora. Nek ora ya ora ngono sikile. Aku wis penak ngene timbangane ngene, malah aku lungguh. Ngene penak to? Ngene penak. Penak nek jinjit ngono to? Iya nondo, penak jinjit to timbangane ora lah, ora kan ra teko awake dhewe lah jinjit kan rasane matus penak ngono lho nduk. Matus iki ngopo? Maksude lah apene nyeblos plembungan iki ning dhuwur matus ngono kena akhirnya hadiahe nyemplung buari iki engko bengi go hadiahe luar biasa. Delok wayang saya oleh hadiah. Piyo to iki? Lah napa hadiahe napa? Gong suwuk. Kene bali tombok iki Pak Gonge diye gantekke hadiah iki. Hadiah mengke ra apa-apa. Iya. Ya. Satemah lara as mara. Ya. Ana. Mangga. Ya. Lamat wus katon tejane yen bo yeah.
Matur nuwun nggih Mas Percil. Nika anu mau 2 channel saya mencapai 28.000. Wah, luar biasa. Terima kasih untuk teman-teman yang lihat di rumah, lihat di jalan, lihat di kamar. Terima kasih. Terima kasih. Mudah-mudahan bisa menjadikan barokah dan bermanfaat. Amin. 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 Nek mboten nonton sampean yo patok Bang Rom paling oke niku 20. Paling-paling oke ganti nonton sampean wah luar biasa meningkat. Alah nggih mboten, kula niku biasa le streaming namung pinten namung 200. Oh, 200.000 sampean niku. Wong kula ngerti streaming sampean kok ora sadar tau. Dagelan bodoh kok streaming-e akeh. Kok dagelan bodoh nulis Semarang tanpa air ra iso kok. Ha iya kuwi kleru. Lah klerune ning kono kuwi. Engko sesuk anu sesuk kan cethuk neh. Awake dhewe engko gawe lagu tanpa R ya nek sampean. Sampean momo engko sampean gak. Mau aku saiki. Ora. Ya sithik wae dibocori. Tidak bisu. Tidak bisa. Sesuk mben tet. Sesuk jenengan nak teng Jogja to nggih? Lah kula mben nek kan jenengan to Basasian. Nggih. Sesuk bulan Juli ta. Kapan-kapan nak yo mesti kepanggil. Oh nggih, mengke tak anu tak. Bulan sampean ngundang sampean jane akeh Piai Yujo sing kepareng ngundang sampean nek bareng bali kula nggih lawake Cak Percil niku nek mboten setahun le pasang tanggal mboten iso. Wah, emang mateni pasar aku ya setahun ya sewi kancane ra mbadok. Jadwale sampean niku lho nganti ora ono. Eh alah, alah ngene anu pawongan Jogja niku. Sakanu Jogja. Pianton Jogja. Niku tanggap niku kan pentas apa mboten? Niku niku wis ora ono kodhok. Oh, ngoten. Nggih nuwun sewu. Niki ajeng digo mriku ajeng diperanake. Lah, karepe aku dikae suwike lho, Tet. Oh, ya bener. Ya piye bahasane ne ya tenaga dibutuhne uang bahasa. Nggih. Ngomong ngopo? Ngiris nur masak. Ya. Terus ne. Pacane sarwa asri.
Matur nuwun, Mbak. Luar biasa. Ya seneng banget atin. Ya dhek menggemari Cak Percil kok ya. Sami mawon. Sampeyan niku ya luar biasa. Iya ya pancen bener ya, Mak.